Elek umum. Dewa Rukawanta. Mustikaning jagat manikipun kakang wong ayu. Setyawati mesem sadaya menika kanggo tamba brantanipun kakang wong ayu. Injih kakang. Kok inggih lakang piye to? Inggih kakang Mas. Kok inggih lakang piye iki lho? Baleni. Mustikaning jagat manikipun kakang wong ayu Setyawati. Injih. Bakung. Kok bakung? Kowe aja ngene kae. Boten. Jagat katon sepindhana ketara suwenggen. Yen siadi durung caket kelawan pun kakang wong ayu. Coba mesem lho. Piyo telondonge wong awi iki. Mah aku nek delondong ngono Oh, kuwi. nek cara Ponorogo delondong. Oh, delondong. Nggih. Nek cara Sumarata kuwi uyuhe dalang. Entang kendang, dendeng tok kendang. Mingkar mingkuring ukara inuruti sing di omah ya. Mbah pun sang nganggo bintang tamune sampean mawon. Mbah nyiran mangke dalu nggih ndalang ke bintang tamu ya sesuk dobel. Dobel. Hakarana karenan marati siwi niken Pak sing bener to lho, mosok gandrung kok digocaki guri siji tok. Sing bener nggih ngeten to. ana manudara sakembaran padha pepasian kae ngibarate kowe lan aku wong ayu. Mongko najan tuwa pikon jada Ra ngerti. sinuba jelebut sinu karta mreter tarta pakartine ngelmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming haji payo wis umurku kaya mundak 10 tahun. Mundak 10 tahun. Saiki sawangun kakang yen kaya aku iki kira-kira umure pira to? Nek kados jenengan ngoten niku lak tesih brondong to. Heeh. Brondong. Brondong. Ngertos brondong napa mboten? Burung. Brondong niku usiane lebih muda dari saya. Oh, cara kene kaya tempe sing jembruten ngono kae. Kok semumpreng. Nek cara mbahku biyen ngono kuwi, Mbah Gemblo wedok sik anunen ngono. Ya, coba nduk ngaturno langgam apa sing kehebatanmu. Wes aku semene Mas Pri nek aku dadi bintang tamu. oh sampun. Diternen apa mboten? Wis ngadeg iki wisan. Heeh. Lah nggih diternen apa mboten? Dilungguhke to. Nggih maksud dilungguhke. Ora Oh mboten. Heeh. Nggih.